Tiap turung ketemu dewe Sapupo. Tuko pamusih terima wurung semene wae Lagi ngono kok mengkis-mengkis no ambekane bareng karo tari kok beda. Kayak gareng karo joker, Mbak. Gareng karo joker biyange. Bareng sampun beban perjanjiane iki sak pupuh. Sak pupuh. Campur sari kok api yo ngene kok endi jan iki? Jan. Mulakno nanggap kok. Sing main iki gibote apa? Apik nanggap liyane. Nggih, Pak. Siap. Lebokno yo, lebokke. Sudah habis. Bareng sang. Awas. Alhamdulillah, matur nuwun. Terima kasih Mas Medi. Bolone Cokak Indonesia. Urung mimi urung gayem Mas. Lanjut. Lah ya toh pucuk. Langsung wonten pamundhut pusing nelongso. Siap, monggo.